Padang bulan padange kaya rina sing gawe padang bulan padange kaya rina rembulane sing gawe elingake aja turu sore kene tak critani kanggo sapa mangko sore kene tak critani kanggo sapa mangko sore Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Allahumma sallim ala sayyidina Muhammadin billahi sholatan ibadat kita wajibul ilahi sholatan ibadat kita wajibul ilahi wong tuwa alamat bakal keton kuripe wong tuwa kleru ngipine alamat bakal keton kuripe wong tuwa loro ora dengar sapa pangeran anak putune rame-rame lari bisa anak putune rame-rame rebutan bisa Sayyidina wa maulana Muhammad Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammad pertama di ilmilahi sholatan naimatan kita waqibul kilahi sholatan waqibul kilahi. Halo Cak, jan suwe ra petruk iki piye kabare Cak? Yuh, kaget. Ayo kenalan ket ulang. Oh, Jare sapa? Wingi bar petuk kok muni ra tau petuk. Jewer sisan. Sapa? Mas Dohir. Mas Dohir. Dohir.
Padha lambemu dawir ngono. Dawir. Dawir to. Met, Rene. Rene. Iki dhewe kon Rene. Kon dene kon ngopo? Ambuh, Ya, saya wis suwe ora tau Rene, wis suwe ora tau kepethuk. Terus sedulur Ya. gini. Alhamdulillah iki paringi terang kabeh. alhamdulillah. Wis pirang tahun ra ketemu sedulur kene ya dhewe ya. Ning aku seneng karo penonton iki iki. Napa to? Do jagung kabeh. Ya, terus kompak. Heeh. Marep rene kabeh. Kompak. Uluk salam sih. Oh iya. Uluk salam sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pangasanipun dumateng para rawuh sedaya, Bapak Ibu ingkang menghormati kula sedaya. Wis salah. Hah? Salah. Lanjut piye to? Bapak Ibu. Bapak Ibu. Iki dijak joget ki, dijak joget. Adik. Iya. Lah, wedi lho kuwi, wedi lho ngawur iki. Ora melu joget to. Ayo, Met. Hah? Aku gek nang mburi to. Heeh. Ono artis kok suarane cemplinting. Ndi to? Wah, mbakku nambah di to. Iya. Ya, ngendep artis lek. Ya Allah. Yang suwe aku ora artis ge iki belum kenalan aku lek. Ora ngerti jenengane. Apa? Wis kenalan. Apa to? Tukinem. Hah? Tukinem. Urung-urung wis ngompol ki lek. Ora. Guyu lek. Ayo. Iki dhewe duwe anak buah. Heeh. Wis ora tau pethuk, bisa do joget ora. Ayo dipanasi sik. Oh panas Aku sik. penasaran rong ngarep dhewe ki lho, sebelah kanan ki lho. Ngarep dhewe Iya. karo buri dhewe, alah tengahnya babang kosong iki. Nah, iki. Sajale. Iki masane latihan ra teko main cek-cekan. Ngono kuwi. Siap. Lagune Lagune apa? Ayo Prokonco. Ayo Prokonco. Ya. Ayo prakanca ngawarku amba. Yo, Ayo Prokonco ngawaruana Islam rukune Islam yo iku limo loro rukun kasiji bisa sira kelawan ngaji kaping pindho nglakoni salat kaping telune bayar zakat Abeng pat poso ana ing bulan Ramadan ben limo haji lamun puasa ayo Prokonco ngawaruana rukune Islam yo iku limo syahadat loro rukun kasiji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone iki salat kaping telune bayar zakat kabeh bab poso ana ing bulan Ramadan ben limo haji lamun puasa becak ceprul pura kuwi oke lanjut pura iki yo Ini ngetok ini latihan pura iki, Pak. Ora tau latihan cak metro, cak klep iki kok. Ya. Terus apa, cak klep? Hei. Kang Su. Rasa protes. oh malah tayang Hasilnya jenenge Pak Surono kok. Iyalah,
Sapa kowe? Rano. Terus. Terus siapa lagi? Posisine Apa iki, Cak? Apa? Marep muter iku piye iki? Cak Met. wajib kain lanang wadon loro ilmu wajib kain lanang wadon loro ilmu Ojo liran yen durung rusak bodohmu. Ojo liran yen durung rusak bodohmu. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Ojo liran yen durung rusak bodohmu. Ojo liran yen durung rusak bodohmu. Rapiku asale agawe wana Rapiku asale agawe wana Dinamung sunah, dinamung sunah, nulungi maring sembahyang. Yo Dinamung sunah, nulungi maring sembahyang, nulungi maring sembahyang. Lo Iya. kepiye iki Cak ngos-ngosan to Cak oke lanjut oke yo Pi, ningo aja Apa? ngajar aku ya. Nggih, Gone kayak gone watu tok. lek nggone lapangan to. Gone Jember kok. Gila ke bakso kete ngono kok. Ora apa-apa. Oh, karang Agustus ki yo gek panen-panene yo. Kaya ngombe obat wis dino ping 3 to, Lek. Ayo. Aku yo ngasih nggih story di jeruk nipis lak mari ngono. Ora jeruk nipis. Dikencuri sesuk lak mari ngono to. Dikencuri. Oh, ono dikencuri to. Ono sing yo sing laris ngono. Ono, ibu sapa ya aku lali ya, Cak. Kok men aja dadi-dadi aku tuker watune. Ya ora apa-apa. Yo. Ora dadi ra seru. Yo jare. yo. Lagu. Ayo. Apa? Lagune apa? Lagune apa sing njaluk lagu? Rondo tok. Oh, awane wae kok. Alah. Lab. Kalau- Beduke kok awane ning golek rondo wae ya piye to, Jan? Yo. Cak, nek lep. Kalau duet ngono. Duit Heeh. apa? Iki karo beriku ki. Ana penyanyine Ono kok. bidadari kok. Ora. Arek apa? Aku milih Apa? Suketeki. Oh, sing Ya, keteki. ya. Ya. Ya duet ya. Duet. Betul kasane. Ayo. Ayo Cak Klep tunjukkan pesonamu. Aku iso. Aku ki ora biasa nyanyi iki. Allah oh biasane gandrungi. Makasih ya. Nganu kok. Engko sawerane engko. Ya. Nah. Ya kok Kere-kere. ditagih wis rampung deh. Dan kowe sing nyawer sak donge kok. Ngawur wae kok. Yo. Terus ya, Mas. Pak Man. Iya. Ya. Nah terus siapa to, Mek? Lab. Terus siapa lagune? Alah, oh Jan. pasukannya Cak disiapke Mafailatun Assalamualaikum minal anbiya ilaihi. Mafailatun Assalamualaikum minal anbiya ilaihi. Mafailatun
babai. Assalamun alaika minal anbiya ilaihi. Mabailatun, mabailatun, mabai. Assalamun alaika minal anbiya ilaihi. Mabailatun, mabailatun, mabai. Assalamun alaika minal anbiya ilaihi. Mabailatun, mabailatun, mabai. Assalamun alaika minal anbiya ilaihi. Bener Boraca? Ayo, karang wis pirang-pirang tahun ra tau bareng yo ngene iki. Yo, siap. Kita pemuda. Ayo. Nah, wis. Ajarane ngono kuwi saka kono kok. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Lu, cak. Yo, wis manut pokoknya. Tengah gunung iki, Wo. Ya Irfani ronce kempiang, wangene mupian kebilang, ojo siro mengo, miturut dawuhe pangeran. Ronce kempiang, wangene mupian kebilang, ojo siro mengo, miturut dawuhe pangeran. Monggo langkah sakejo urip sira nang donya. Kowe kuwi ora kena samaya. Ojo sira mengo, miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce kembang, ojo sira mengo, miturut dawuhe pangeran. Monggo langkah kang sakejo urip pira ning alam donya, urip kudu ora oleh semoyo. Alhamdulillah. Ya. Oke, siap. Mas Sufi, mlebune njaluk apa iki, Lek? Numpak jaran parek mlaku. Dadi lagi. Numpak jaran. Bonek gede iki jarane. dadi ku Tre. Lep, jarane di transparan. Yo.
Kasih segidol tanah coba kumpulnya ono sadoro kanyoto gede ombake ulon ora kadang saben wayah ra ono jelmo kanyoto wani sembrono greto mecono gati tinggiane pasut yang dewa kanono tetige katon sumona uga yang semake ra ono jelmo kan bisa nyesede Kraton Segara Kidul Rara Kidul Kang Jumalan Kraton Segara Kidul nek sisih kidul tanah Jawa dumununge ana segara kanyoto gede ombake gulung kumulung ora kendang saben wayah ana jalma kang nyoba wani sembrono Kreta kencana hati pasut yang dewa ra ono tandinge katon sumuna uga yang semake ra anggar dewa bisa nyekake Rara Kidul Kanjeng Ratu ing Kraton Segara Kidul Rara Kidul Kang Jumalan ing Kraton Segara Kidul Boceng